takoni asik. Nah, tas umbah-umbah. Langiran. Ngene yang ngendi baru umbah-umbah ini? Jagate peteng dedet yo. Aneng kandang rek bocah jagone karo sapa yo. Suwong neh ngene. Ya ini soleh hiburan. Boleh layangan pedot malah. Temu gue nanti gue ucup siang. Ucup nanti yo ora teko-teko, Pak. Aduh, Mbah. Jangan ya, Mbah. Go. Coba nek. Oh, eneng. Neng di Gue nanti yo ora yo. tak boleh ibu ramang ngono ya, Mbah. Kayak nanti apa gering yo ini. Ora ro. Kayak ngobrol yang pedot media ini mangkleke. Alah pelangan eleh, Mbah. Eleh tunggu utang mek. Endi layangane? Endi layangane? Layangane diku ucup wae ora boleh nih. Suwong. Iki cuma nek goyan ora. Ora gayan nyapur-nyapur kene sih buku-buku. Kan pila buka iki. Wah piye? Nah, ya. Tenang. Ya ngene kene. Iya, Mbah. Ngene. Nyapur. Ndi nek sugane? Apa nanti sugane bayu putih ngono. Nek jajan Ora enek mejane enak aja. ngene iki arep nyampur to, Mbah. Boy apa ini penae? Piye Mau yuan ora enek wong rene. Jago-jagoan kene. Nah, karo wong tuwa iki apa isine? Jagungan. Yo apa ngono? Yo ngene yo antuk ceritani cerita-cerita ono masa kini apa ngono. Apa ya, Mbah? Aja pala Ora enek. suwung ngene iki. Apa? Ya, Mbah. Teh suwung pol. Apa dolan ae dhewe? Dolan ndi? Iya wong kebi rayasinan Mas iki nang kambi wa umbah iki oi. Nang ndi to, Mbah? Sewangi. Rayasinan ning ndi? Nang lor kono wae iki mang. Sing ndi lho? Kilo lor ngene lho. Oh, iya. Paling iki mek golek sotone ta ya, Pak? Yo ora le. Alah. Golek soto piye yo. Ini ngesai jajan lho, Mbah. Yo ora apa-apa ngesai jajan penting wis dikir pidan. Yasinan. Oh iya lho, Mbah. Yo ora apa-apa nih. Nelo tuwa Nyapa ini? nyapa is cangkruk ngene ae. Ayo metu yo ayo yo. Neng ndi yo? Serono. Yo. Oh. Beh. Parparan ini berarti enek malah. Mbah. Baji. Ngene wong. Tinggal turu kene adu-adu kok ngomah. Baji malah bojo Bang. Mas Boys. Hey, kita turun. Yang. Coba jikrung dan sarungnya. Kayak ucap Balik iya. Apa yang ucapin, Mbak? Hati, bilang aja, ya. Apa tuh? Kesana kayak bayi. Saya makan dulu gua. Ayo. Ah, gua nih kering. Boy, wes. Golek iki. Golek kering barang kok. Das kumet.
masuk ngene main mancing iwak. Enak kaline enak iwake ra yo. Kampret ya, kampret. Ini. Ki bolae tas tuku kok ning pol ini. Gandani. Pah ruwet. Ge kehidupan kok. Ngobengi rasa pesta ini, makan-makan. Ini ram nyalani. Iya toh iki, pah. Sip. Ndo ya. Mancing iwak lohan arepan. Hah, masuk. Pesta engko bengi karo ucup tidur ayo. Mancing es masuk. Mangkane ceklek. Pancingnya ya atune lak tuku murah. Tuku mae paijo. Pah kok tengko ora ngene iki. Wah, kumat. Biare iki. Pah. Hei, ngono. Paling cekek ini. Kau masa boy. Kita make kamera nih paling. Ayo bah. Kau ketiduran sih. Tak lagi tak. Mana? Paling tak ngamal kelambi. Iya, siap. Kalau mana kapan lagi ganti mobil? Ini Mas. Oh iki bagi. Lah, di sini ngomong sakti. Yo. Udah mancing, Gas. Yo. Masuk swenteng ini. Masalah. Mancing nang ndi ngomong? Ya Allah, arep golek lawo mesti ana halangan ngene iki. Sopo sing gowo iki? Apa, Bret? Ucup, pancing ku ilang ucup. Colong anu boy. Apa wae watuk-watuk corona we? Gering aku landasmu. Masalah kena corona iki. Ora aku biasa. Anu, Pancing ku ilang oh. Cup. boy. Sok boy. Karo Mbah Haji Bang yo enggak teli wonge. Masa iya? Iya, aku diguak to wong gering-gering ini. Gua apa ya, Cup? Ya aku diguak semak-semak ngene iki to, Mang. Teko men bahagia kaya ngono. Kan nek dikompori boy ora ngono. Mesti boy sing nyolong pancing kuwi. Ha, boleh watuk iki. Ngene iki arep mancing kok nggih keluarga ning omah ngene. Ayo golek ya no. Ya no. Wong endi parane? Paling ning sekitaran no, kali ngono paling. Golek ndi iki? Complong lagi. Rene ayo. Emosi ya ngene iki. Tung ndi? Kene. Sing banget. Mending iki. Arep udan iki. Gonggon ndang oleh iwak iki, Bang. Heeh, iwake bodho teko ya udan-udan ini muga-muga oleh gurame pah kanggo ati iso pesta. Oleh hiyu ora yo lumayan. Nek gilamu teko Somben nasi blendrang ae, Bang. Heeh. Campur ora sudah mancing ya, Bang. Alah, kene paling golek ini golek ya, Bang. Tua di paling. Nyatu tinggal ngising kok ya. Apa ngising emang, Bang? Koyo anu ora katokan. Oh, koyo jare mudo paling. Lak mancing mudo. Paling manuk anu, Bang. Manuke ketanto pempes apa piye lho. Mancing. Suwimen ra oleh-oleh iki. Kene ya, Mbah. Oleh-oleh anu ya. Ora kedhi-kedhi dhewe. Ya ya wis kok. Sambil jagongan ini iki karo penae karo hati sekali ini. Iya asli ini. Kali ini rawa sih. Kali ini rawa sih. Resik. Lagi semak-semak sih nyasang neng pring-pring kono lho, Bang. Oh. Bah iku sanuke sempang kok mancing suwi-suwi. Berat nih. Paling le pempes ya to. Ayo kira-kira. Berasal ya, Bang. Paput mah bagi. Foto koi. Koi. Gila nih. Saya pakai siapa ini? Pakai baca. Saya pakai caci ini. Lepas gue di bawah. Bukan riwang. Penggila gue kopet nih. Kok gue bego? Iya, gila gue. Ini ya dong. Gue nih. Gue pancingnya le, pancing. Salah. Gua lagi gue bisa nih. Kecil lah.
Nang ndi wonge, Mang? Tuh paling yo susah kono mau. Lah pancing kulek fotoku larang-larang to. Modele mlendeng kabeh. Iya, Le. Iku tuh ya. Kayak cup-cup iki gereng corona ngono kuwi. Bahane lho. Ya cepet berantem kuwi. Dijegurne yuk. Kene gaji koplo. Koplak ndase kocro kok. Iki wong. Gaji koplo. Pak, kowe nak halane. Mantu ora apa-apa. Kopiah kowe nang ndi, Le? Alah, karane cari to. Lah klambimu kok sampe nang kandang karo. Yo. Oh, alhamdulillah. Wong tuwa jigur arep piye iki? Kowe pasing. Pancengku nyapo mbok gowo. Lah piye? Kok tinggal ngising aku yo. Kita marahi mau. Mancing aku. Nyapa ya Mbak Kaji kuwi? Sing gua aku nang tegelan mang sapa? Sopo Kaji lho Mbak Kaji lho. Iki lagi Kaji. Lah saya sapa jigur koyo Pancengku nyapo mbok teklekne. gembang mancing leseng pakai coklat. Aduh. Lah mbah ature greng. Kurang Saya sanu. sopo? Lah kaya resik kok jingrung ning kandang pite ya gua ya boyo. Iya, Mbah, iki api-api kok nyapu ae ngono. ketularan Tapi aku lho Nyapo iki. Nyapo aku. Aku yo sumuk ning omah iki iki aku yo siap-siap ae. kegiatan Mbak Kaji. Kapok es ngene ngene. Aja mulai matane Bar iki yugur e. Bar iki asinan to. Astagfirullahaladzim. Wis gak mulai piye. Ya sih anakmu. Ojo merboy kapan-kapan. Mulai. Kisan dari sapa swalu iki?